neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pandura ditemtoke kekuatane Bagong karo Begawan Durna menasa apa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caedan. Kayak ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana Tatyala salah sati ana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap padha sekecap karo Nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipreksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi ki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodohi karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampenake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunek-unekke aku. Nek kowe arep ngunek-unekke kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani. Ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna ki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe Jum? As kebacut muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho.
Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampean iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kok. Nah, ra ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sing jeblase kuwi. Iya, oke. Metu njaba ya metu njaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caedan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ana kuwi. Sampean seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Ya, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Ya. Beres pokoke gayeng. Ya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Ya sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatokke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ning jroning datul. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Ngono kowe. Uga ngarepake Waradrowati. Pancen kepara nyanda. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Iso ngungkuli kadhetane Begawan Durna. Wenang boyong Waradrowati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrowati diboyongane Begawan Durna. Ayo metu njaba legane ati. Ngono iki. Wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrapaku apa kang dadi lageane Panakawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal. Nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun. Ning nek Bagong kok dadilan wangune. Ngeten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku negara ing Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Terus semena nuwun maring adhawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Waradrowati non. Bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Durna. Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Waradrowati semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten negaring Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Waradrowati namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Puskalima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Sukalima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus semena budalna kang padha seba pun Rama kundur ngedatur nok ngestaken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya surana dawuh maneh. Budalna kang padha seba Pati nok ngestaken dawuh nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan.
Sanata sukundur ngedatul drog saking dampar kena kawit gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Palolo. Ingkang sami ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyo Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyo Sri Nararata wau. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sancaki ketemu ale Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun Dewate? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Toh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadi muparat kowe. Dewate. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono ku. Kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembin. Kok karepe dhewe. Bawa Durna Dasuni. Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha maneh. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean mang bloko kalih kula? Balik jaran. Oh, sengku niki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkeme elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih nggih. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe bareng. Lho iki ora pangling Nyai Ndorowati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Niwangsuk mana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat wasesane Bathara. Kanggo Prabu. Koko Prabu Baladewa kula aturi sare, kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Bodar. Menawi Koko Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala, menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ora tataran. Lah kok malih Ratu Ndorowati? Koko Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadring. Menika ingkang rayeng Ndorowati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye lho iki? Iki karepe piye? Koko Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra. Kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata Ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun du karo senjata Cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman.
cangkeme klirak-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Nek panjenengan mboten atus monggo dipun puthaken blek glandang negara legane ati wae. Janaka. Ndendrem. Janaka. Ndendrem. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Wingeng rai menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku goleki Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriki. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenang sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyan iki ardane kamsa Koko Prabu samriki Koko Prabu. Iki kok mengko Koko Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mawa bagus. Ning mboten ten. Ora. Mboten nrimo nganti nampane. Ora bisa mangke ngaturi kok. Ah, kowe Bagong kowe karepene. Mlayu-mlayu napa, Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang ngopo, Pakde? Nek pancen Pakde duwe krepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampahi, Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa, Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloki Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye, Pakde? Antasena saka endi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gombala, Pakde. Antasena kok kasatriyan Pringgondani iki gosok kowe. Karo omahe dhewe ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gombala. Pakde goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya regejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kaliyan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa Panembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Trikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menos ratatanan. Gugu karepe dhewe. Menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan darat dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to? Lah tenan kowe pake. Wis kentekan wayangan tiyan.
Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Ah wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa lakonane. Nek Sinuwun Mandor mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bawa Penembahan Durna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Waradrupadi, aku bakal napa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi, Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponokan Bagong. Weh ana sing ora setuju siji. Ana munduring para Sata Kurawa. Begawan Durna medeni anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Iya tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponokan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik aku. Arep jungkatan sik. Wis ora sandadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa. Yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestakaken dawuh. Terus aja meno. Wonten paring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus aja meno. Wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kalian Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembugen sing kanthi apik-apik. Nun inggih ngestakaken dawuh. Wis kono. Bagong. Nun. Penake. Durung apa-apa wis kon menakke. Panakawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane. Angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun Sinuwun Prabu Puntadewa
Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese Ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, Panjenengan dadi bojo kula setahun. yen le tindak 2 taun, Dadi bojo kula 2 taun. yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho, aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo. Daripada kula omong dadi kere. Lu sampeyan sing momong. Iya, Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawarna Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu e. Buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone leka menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken.
Yo ayo yoan. Nggih. Monggo Mlaku bareng ya. inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Kula piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang. Kakang Semar nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmawaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Nyai Darmawaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahi Nyai Prabu Puntadewa. Depol. Kula Ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sakmangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngripun nilar negari ing Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan adar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok bener kendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake sranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri. Semar anakmu dikanthi. Nggih. Persasat kadidene lumampang panci peteng papak obor sastra biar padang trawangan. Nggih. Kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala. Paman. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nggih, kula tampi. Dawa sami-sami. Durpada bapakku aku ngaturake basaku katura. Ya, Werkudara tak tampa. Paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya, Arjuna tak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupadi wonten negaring Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Yai Ratu Waradrupadi wonten negaring Pancala karesan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrupadi. Bab ingkang pundi paman? Nggih.
Sakwangsulipun anak kula Waradrupadi negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala. Karah para Nalindra, para Brahmana satri sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun Nalindra ing Amarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupadi bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong. Ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupadi satemah dados pancaka rageng kaliyan Parasata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga Parasata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundang mengsah Bagong. Tumuli kula menika nggumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong gadhahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngirigoda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula salaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta. Lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala. Nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun Jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih? Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mula ta mula sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupadi nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka? Koko Prabu lati lenggah ing prayogi. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong. Dalem bener ngendikaning Paman Pancala. Morang tata ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Waradrupadi. Nyuwun pangapunten kula menika namung sakdermi ngayomi. Ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Waradrupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kuwi wis kurang ajar karo Kakang Mbok Waradrupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok, mestinipun boten kados mekaten lampanipun. Panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta. Teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora senengane kok
Maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane Bagong Bali ora. Ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Daiwara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu tak idak mudhar kowe. Idan tak idak genti kowe karo mudhar. Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya, wis kono kepenakno. Tandangane tak tuman wae.